Matane engko malah ra iso turu tekan omahku kene golek omahku marani modar aku malah. Yo kon gak ngomong, Beb. Yo aku piket mau gak paham nalar guyonku iki gini wah. Ya Allah, Beb. Ya apa ya? Aku Wingko tenan wingko. sapi. Wingko tenan lho wingko. Wingko tenan golekne tenan. Mangga wingko disiarno ning masjid malah bahaya. Lo gak apa-apa, Beb. Sapine entuk 2, 1 edang. Matamu nak kowe temen-temen anak kowe melayu aku. Wong model-model gampang melayu. Saya kok Beb Melayu numpak sapi ya maksudmu. Begini jancuk kowe tenan. Aduh. Digolekne tenanan kok. Aduh, meneng orek. Kau nak belantik-belantian mau Melayu, tendang Pebi. Tenanan lho iki ngomongmu yo. Ya Allah. Ayo ta, iki golekmu sing enom apa sing piye? Lah Pep, sing mbok unggahne wong tak tuwa. Yo cah Tonggomu pisan. Iki fotone wis ngene. Mau wes oleh belantik sapi Pep, gantian saiki belantik paus. Yo, halo Mas. Halo. Tris. Ngising ya Tris iki. Tenanan cah anak muga aja medon-medon cah iki wektu iki lho. Mbah. Tak medon Iki jan ganteng iki. Wah iki anu kontraktor, duh cis iki kuwi. Kontraktor gede iki. Alah, golek. Kontraktor iki lho, deloken. Halo Mas. Kontraktor. Salam. Halo. Selamat malam. Bengi Mas. Yes. Tiang pundi? Tiang tiung. Oh, lah iki lho kontraktor tenan iki. Niki pripun Kontraktor kalih apane? Queen cocok mboten niki? Ya nek dikarepe Mas wong elek kok. Oh, kok dekakne iso Mas jajal ndelok prejengane kok piye? Elek. Gak no Mas gak sopan ngunggah aku mekan kamera Queen mekan kok sampean gak mekan. Isi. Guyon mana Mas? Dalam? Pripun? Dikakne sik Mas kamerane santai iki tak tugoni. Belah cocok ngene nak karo Queen. Ora enek elek-eleke wong lanang ganteng kabeh. No. Elek Mas. Ah. Wes yo. Sampeyan teng pundi niki? Teng griya to. Oh teng teng griya. gadah kok malah mboten tilem mengke malah. Oh nggih jenengan tiang pundi? Tiang tiung. Oh nggih pun monggo kula persilakan perkenalan kali Mbak Queen 5 menit ya dari sekarang. Ya jret Monggo ya enten wedangi mboten kok monggo iki. Monggo jenengan kenalan. Tiang pundi? Gerobogan. Gerobokan. Lah sampean budi? Niku Jawi. Jawine budi? Jawi Banyuwangi. Walah, ngetan nih. Nggih, lek ngilen niku Bali. Salah. Ngilan Bali ki. Salah. Salah. Mana Pep? Saya balik mana Pep? Ya monggo Kang, Pak, Mas. Walah. Lah sampean ya ayu pripun anu Mbak, kowe sunate bapake sampean teng budi? Iso ayu ngono iki. Awas gombal. Anjay gombal. Yo, akeh mulu. Wah, iki nganggo dukun win hati-hati wong nganggo akeh iki nganggo dukun iki hati-hati lho engko Kok ini kepepet. to Pep? Nggih boten no, ora ampuh Banyuwangi. Oh, lah kuwi akekmu isine opo kuwi? Isine tundung gapro. Anjay. Kang aja ngrokok sik, aja ngrokok sik, engko Nggih, kena boten. pelanggaran.
Nggih, tenang. Monggo jenengan dilanjut, gombalane cocok masuk akal. Udah, masuk akal. Mbak sampean nih ayu ki ngambah lemah mboten. Boten. Waduh, Weh, ya, mulai ya, ra masuk akal ki, gombalane ra masuk akal ki mulai. Pep, 2 menit loh, Pep. Yo, Jangan wes mepet. Janet, monggo. Mas, rada cepet to, Mas. Dadah-dadah seru, Mas. Ya, Lantar. nggih empun no tak rayu tak gombali no. Nyatane Nggih, arek Jocis masuk, Mas. Jenengan Nyatane. sesuk mlebet teng live kula kali Febri nggih. dah Jam 12. mboten Lek enten mboten enten jam 3. mboten enten wedange kok kon mlebet iki. Enten, Mas, niki. Ya niki kula gawan sedanten beto Lho, dhewe. kula suguhi Milo teng mriki. Milo ki milik apa? Kula dulang. Saya gadah untu kula mboten sadulang. Kula pamah. Lho lah, permen masane. Durasi, Mas. Kok mepet. Lah kok dangak-dangak durasine kakean. Biasa. Biasa. Ya Mas yo. Ah Mas. Dalam. Emangnya durasine dawa dangak-dangak malah. Lah nggih, durasine do tetep dangak-dangak monggo. Mas. Jenengan to the point mawon karepe pripun kalih kuwi niki. Jam mepet niki liyane Mas nak jenengan sae mengke durus teng belakang mawon. Niki Mbak Ya, Kun pun gemeter niki. Mas aku jam motor kok iso mepet di mepet endi? Mepet-mepet iki, Mas. Gandeng-gandeng. Ya dikesotno nek mepet-mepet. Yo ra iso iki. Wis angel zaman bahula. Lagi berarti teng cerit ki, tengok cerita ki berarti ki. Iya, mangkane tukok nenyar. Cek ra mepet. Tukokne yo luwaan engkah kok tukokne anyar ki. Yo ya Allah, Mas, aku mbok ngene-ngene ditukokne neluwakan lho. Enggak. Trit. Guyumu Eli. Mas Mas, Tepi ayo wong Mas, Ngawi. dah ngomong Mas. Sampean wong Ngawi, Mas. Kok aku wedoke? Oh, gak aku yo kan yo tekon sampean no. Oh ya aku Ngawi, Mas. Mas, jam mepet wis. Dadi ora iki karo kuwi Ini niki sida bapakku ora. Iki magetan waktu ngono. adalah uang, waktu adalah emas iki. Gak mindo neh, gak baleni neh iki. Tak copote. Hah? Ya wes, Saya Batu. gue kenangan foto saya Mas. Batu kun- HP-mu Mas. batu gunting kertas. Kenangan foto saya Mas. Gue kenangan foto saya. Elek aku ki ya. Kenangan foto saya. HP ini Elek sing lu, ketok elek. dicekel HP-ne dicekel. Ayo, sah ngono ketok 1 2 3. Ayo foto lah ganti gaya. 1 2 3. Terakhir Mas, 3 kali ganti gaya melet Mas. Rambutnya dirapekne sih Mas. Dirapekne sih. Hei. Dirapekne sih. Nah, tangannya ojo sing apik ya Mas. Sing apik tanganmu. Iya Mas. Sing sopan ayo guyu satu Siap, siap. melet 1 melet Mas 1 2 3 kon melet tok 1 ilah lah loh gak 1 2 3 wes makasih ya Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjang umur sehat selalu Mas. Nggih, sami-sami. Pep melete kok tenanan tuh, Pep. Ora yo ganteng kok. Cok ane Pep. Kayak merem, Pep. Iki gak terus sing ganas terus sing Ya jane ra gelem, Pep. Wis sesuk tak undangi kon mlebu ning lab. Kon gowo yu-yu. sing gatel lho wong wedok sing gatel ngono lho. Gak iso, Pep, aku lu. Aduh wetengku lara bancuk. Iki Tesek dodoku.
Ya, Pepi sing gawe duduk aku tenane Pepi sing gawe. Kurangnya Pepi. Ya dikolok-kolokne do diuntal nganggo gedang apa nganggo banyu ngono to, dikolok-kolokne langsung dilek ngono lho. Ben Gak kolu. iso Pep. Gak iso Pep. Wes ngempet mau aku Pep, tenane. Aduh. Sing apik titip mau Pep. Lalu Lucu atane. Mingga apa kurang apik to? Duh, kalian rek sing kenapa makmu ayu koyo ngene iki. Tutupi kerajaan atamu sing mambu. Sik tak golek deh. Sing jos. Iki koyone ganteng sih. Tik enom. Lah kon ket mau ya sik enom, gak ono sing tumbang. Munggah tua bangka heran deh aku. Lah, kapan Yang sapi. Ono sing munggahno. Malah guru agama malah ketantol barang. Kudungan aku mau rek ancene ya Allah. Gak paham aku. Aku. Iki wong lanang. Beda sentuk iki lho. Nah iki sih kayaknya jocis iki. Ndi? Kicau mania. Nah, iki mau wedok ya stres kok iki mereka akan ngelim lho. Long-long ngono namung ngelim. Ndi wonge Pep, peteng dedet kok kehidupan. Sinyale wong ini tengah alas kok marah yo. Sik. Efek malam minggu kalian dek kene kabeh jomblo ya, munggah o. Urung-urung mare terus ngece. Ora sido Pep. Lho ra iku ae Pep sing sarkas Pep, jane ora kok. Iki fotone anak-anak bojone matane kleru mencet. Cah sing di bojo karo anak aja munggah to. Kok duwe anak karo bojo sik munggah to kowe iki. Ojo gatelen kalian, aku ae ora. Nah, lah yo sing duwe anak bojo aja munggah to ndeng-gendeng. Gendeng. Ojo ngono to, gak marek-marek iki TMO-ne gak payu-payu aku. Amdon-don. Suwi Pep stroke apa wonge? Oh, sik to. Melu munggah lo. Lho fotone 17 Pro Max lah ini. Ndi? Oke. Ya Allah opo anjrit. Halo, Mas. Nggih, Mas. Ya, wong sopan halus kok ngene lho, Kin. Monggo niki TMO, Mas. Jenengan asli tiang putih. Sami kali jenengan, Mas. Oh, Ngawi. Ngawi, Mas. Ngawine pundi jenengan? Perbatasan Jateng Jati, Mas. Oh, nggih. Dikakne, Mas. Ini kamerane, Mas. Iya. Ayu, kagel sama pene Pep. Tidak mendukung tulisan. Tidak mendukung kamera. Terima kasih. Si Dawede aku medun teko kene. Wis sing gatel to Kin ngono iki, Kin. Lah wis gatel Pep. Kan aku wis ngomong. Mbok ya sing apik-apik titik sing iso tak delok ngono lho Pep. Ya mau apa gak kena didelok to?
Ya iso didelok kabeh, Pep. Maksamu. Ora kolu. Repote. Iya, mama. Pebi kok gak entos. Kayak ya Allah, mesti nggak jelas-jelas ya. Ini kudu di briefing sih, Oca. Ini kudu di briefing sih, oh. Marayo ganco, oh. Marayo kudu di briefing sih, lho. Oga tenanan iki. Wes ya wes. Wes ngerti wes. Nah, Wes iya. wes gak usah wes. Piro iku ke piye sih? Lari kok. Hari tambeng. Mulai apa? Mulai. Mulai. Ya Allah. Ih, kayane wong Joji sih. Kabeh mbok ungkapno ya Joji, pasan didelok lho. Cekatane. Iki lho gua ganti wong lho marai. Aja ganti wong to. Cah. Untuk spenderku tercinta, orang baikku tersayang, gak usah digigit. Serius. Baby Hah? gak usah digigit. Lah nyapa dancuk iki? Suka oleh digibet dancuk. Mau iki aku wis ngomong Pep yo. Aku TPK mbak Pebi. Aku ngono Pep mau Pep. Heeh. Lah aku tunggalan ning kene ya kasih WD aku Pep. Cah asu. Yo wis sakno, ngantuk aku lerene. Besok neh.